saben dina mong ngalamun jroning sepi sampun amun tansah kadulu wewayanganmu done mas wong ayu lali tan bisa lali sayang ra rucet ati lelewane wong manis tansah gumantil ing pandu ing netra citra ing janji misake katresnan jati lamun nang kono piye katresnanmu piye katresnanmu. Dan tentunya masih spesial juga buat seluruh keluarga besar live streaming tentunya yang selalu setia bersama New Soponyono di channel YouTube. Sekali lagi terima kasih, nanti kita sapa-sapa kembali tentunya buat seluruh keluarga besar live streaming. Oh Jenny, keluarga besar dari Tambun, ini karena sebentar lagi mau pamit, dimohon untuk berkumpul nggih. Sekali lagi keluarga besar dari Tambun berkumpul di parkiran. Matur sembah nuwun. Mongkoni mas katresnanku bebasane lan bisa tinuku jundulan prasetyamu tak korbanake jiwa lan ragaku. Sudah hadir Mbak Dila Puspita, Mbak Nui, Mbak Nia, dan tentunya buat seluruh keluarga besar live streaming tentunya masih panteng terus di channel YouTube New Soponyono. Juga buat seluruh tamu undangan guys sambil menikmati santap siangnya. Dali dul ambiar. Ayo saben dina mong ngalamun jroning sepi sampun amun tansah kadulu wewayanganmu done mas wong ayu lali tan bisa lali sayang ra rucet ati lelewane wong manis tansah gumantil ing pandu ing netra citra ing janji misake katresnan jati lamun mengkono piye katresnanmu piye katresnanmu. Mas Goten ini bablas kenapa mas? Cunduk mantol niki tasih wonten pambutan spesial buat keluarga besar live streaming tentunya masih setia bersama New Soponyono. Sekali lagi terima kasih, pokoknya nanti kita sama-sama kembali sambil kita tunggu nanti kehadiran artis-artis pendukung dari kami Sombangan New Soponyono.
mongko nimas katresnanku bebasane tan bisa tinunggu judolan prasetyaku tak korbanake jiwa lan ragaku. Mbak Dila, Mbak Nenui, Mbak Niania, Mas Ardi, Mas Banun, Sudok Mantul. Juga spesial buat ibu yang di sebelah kiri saya ya Bu. Boleh ikutan joget loh Bu, ngomong lagi Sofi. Nyawer di sana Bu ya. Suduk mantul kang rinenggo sak pucuking remo selendang kuning kang sumampir ana ing pundake ayu netan ujiwani adoni mas putri Sukawati gandas luwes tuh sira putri kang Doko sumo sirone mas pepujane ngati yen kadulu rino wengi aku ra bisa lali Nyusapa nyono
Bariki bablas apa mulai Mas. Ini kelangenane Masis Semar Mulyo nggih. Tetes sing tresno nanti spesial buat Masis yang ada di Bogor sono. Sehat-sehat terus nggih Mas nggih, Mbak Dila, Mbak Nia, Mbak Nui, pokoknya semuanya Bu Win, keluarga besar Pulau Gadung, keluarga besar Pondok Gede, matur sembah nuwun. Doko sumo sirone mas pepujane ngati yen katulu rino wengi aku ra bisa lali. Spesial buat Masis nggih. Sayang Angga, Ibu joget ewer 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 ewer. Tetile wong atiku nalikane sepisan ketemu. Wong ayu kandilanku godho ati rinten siang dalu kinorban jiwaraga undang rasa tumetes sing kalbu segoro datang bisa luluke atiku suwe nggonku ngenteni lewonge atitan antuk jampi muga dadi nyawiji nadyan atau tak lakoni. Sabda pandhita ratu mung sliramu kadya eksiseku mugiku sing lelani tresnaku bakal kinowo mati. Ayo bukannya joget pasukan-pasukan merah hati. Ayo sini pasukan merah hati. Mumpung live streaming loh Bu. Ayo. Tatile wong atiku Mu nyawer. Oh iya gak apa-apa. nalikane sepisan ketemu wong ayu kandilanku godho ati rinten siang dalu kinorban jiwaraga ngundang rasa tumetes sing kalbu ler ngoyahi segara dadak bisa ngluluke atiku suwe nggonku ngenteni lewonge atitan antuk
tak lakoni. Lah kok iki ra sida melu joget iki ngapa Bu E? Ayo rasanya awen melu joget ini mumpung live streaming. Siang hari ini New Soponyono ini live streaming di channel YouTube New Soponyono. Mungkin nanti buat Bapak Ibu tamu undangan monggo yang ingin menyaksikan kembali penampilan campur sari New Soponyono juga momen yang sangat spesial sekali. Nanti bisa langsung ketik di channel YouTube New Soponyono langsung metu kabeh. Makanya kayak ayo joget Bu E, ngomong di syuting didelok seluruh dunia lagi. Lho tenan. Sabda Pandita Ratu mong sliramu dadya eksiseku. Mugi sing lelane tresnaku bakal ginawa mati. Asik. Monggo. Dek biyen wis tak tukokke wujud tali sak rotange, saiki lak kok ilang sak slirane. Lunga menyang endi tanpa pamit ra ngabari, apa lali kowe karo aku iki. Nadyan regane kuwi wujud Monggo, Bosku. jare kowe melu aku lah kok layu. Sini. Sini. Oh, saya ke situ. Pungkasane Terima kasih. ning endi aku goleki Naik lagi. balik kota. Cair ya Risma Karisma. Iya, cair. Asik. Iki mas taline aku ndengake. Mergo pamarang parengake. Aku dijajake mamang karo priya siji. Wis cukup mung semene wae. Coba mas andam basuki, aku ora bakal lali. Yen Gusti ngeparengake, mesti Bali kota iki. Ayo, Mas, sini joget. Terima kasih. Bali kota. Habisin. Saksi tresna. Pak Bos, Kang Pak Ajat suci. ini. Hey, New Soponyono. Memang untuk ada semua. Sak Jose. Bapak siapa namanya? Nggak mau disebut. Bapak Iwan. Bapak Iwan yang kena nih, Pak. Goyang, Bu. Biar gak haredang. Dek biyen wis tak tukokke wujud tali sak kotane, saiki lak kok ilang sak sliraane. Lunga menyang endi tanpa pamit ra ngabari, apa lali kowe karo aku iki. Nadyan regane nemewu kuwi wujud katresnanku, jare kowe melu aku lah kok layu.
Terus Iwan bangun. lagi. Pak Iwan. Sego. Iki mas taline Soko. aku derake. Ha. Slak slak. Mergo baparang ngeparengake. Aku dijodake malah karo bakul sate. Yo yo yo. Jarene Terus. sing kuwede sunduke. Oh, sunduke sate. Lah sunduke gede dagingnya ya gede. Aku ora bakal lali yen Gusti ngeparengake mesti bali. Bapak goyang. Kali kotang iki tasih batakan nikmati tali kotang saksi tresna bukan suci tali kotang saksi tresna bukan suci. Monggo Mas Iwan. Asoy, siapa yang minta? Dimandra, sidang. Oke. Lagu zaman bahala ya ini ya. Ya, Bapak yang minta situ Rono yang mana? Oh situ, saya ke situ. Oh iya. oke, Paraninya. oke. Kan yuk. biyen kula sliramu Mama. wis tak aturi Ya, golek masuk. bojo sing tresno kaya Ayo jangan lari lo ya. Rasane sliramu digawe loro ora urung saiki mbak Kia Rondo Nanging piye kabeh mau wis kebaca ibaratku ora bakal dadi sego kalau keton kulipisan mau umpama ngerti ngono lamaranmu sing tak tompo sindang Nyesel tak kowe nyake. kabeh mau ora perlu diketuni janjiku piye aku sago ngenteni Oh, eling aku muga dadi jodone. ora kena prawane tak anteni wae Ya Allah iki kok nyewel. Ibu gara-gara nyawel jadi konsentrasi hilang loh ya. Sing tak suwun sing janji pangapurane aku tresno sejodohan selawase. Mas, kesono yo nya. Iki rada tribel lho nya. Oh ya. Muni nganging-nganging lho. Iya. Iku tak joget aja, Bre. Digeyal-geyal lho. biyen mula sliramu wis tak aturi golek bojo sing tresno kaya aku iki Joget, Bre. pungkasane sliramu digawe loro ora urung saiki dadi rondo Goyang salahnya, kameranya. Ibaratku berabakal dadi sego Mula ketonku iki tanpa umpama Ngerti ngono lamaranmu sing tak tompo Bapak sudah matur Awas-awas Bandung ge, oh. Sehat-sehat terus.
janjiku piye aku sago ngenteni Welan aku muga dadi jodone ora kena prawane tak anteni randane sliramu gelem rondoku sing nyatane tresnamu tulus lan tuwuh sing tak suwun sing gedhe mah ngapurane adoh tresno jejodohan selawase adoh tresno jejodohan selawase iya Sama-sama kembali tentunya buat seluruh keluarga besar live streaming dimanapun ada berada yang tetap setia pantang terus di channel New Sopo Nyono. Wis ono Mbak Nui, Mbak Niat, juga keluarga besar Pondok Gede, Ya. Bu Win, juga Mas Teguh. Pokoknya banyak sekali. Semuanya. Nanti kita sapa-sapa nggih. Ya. Ya kayak dintek nih Mbak Dari. Mongga langsung gayeng loh Mas Ya. Bagus. tresno iki ora saya suwe saya tambah nyiksa nonton kowe rabane Lali janjine. Kayak ini yang punya pamer bojo mana ini? Keluarga besar. Rasane wong nandang kangen Rino wangi walu sing tak sayang ilang, sing tak sayang ilang, sing tak sayang ilang. Aku lek maneh. Ojo ngasih ketinggalan.
pancen manis tambah manis yen ora seneng lamis yen esem manis ngukule madu saya bisa ngrontake jantungku Ganteng mas sampean pancen tambah ganteng tambah ganteng yen ora seneng mendem bangsa alit mas namine kepul alur ngidul sampean gawane ganteng kembang mati dek dironce-ronce setengah mati aku naksir kowe pasar lagi mas ning kutha Solo aku ngerti sampean seneng nggodho diires-ireske bulan Jawa kowe wong manis dasare prasaja memang lidah mas tidak bertulang pandai bersilat iku watake wong lanang ayo dulu manis dek kowe pancen manis tambah manis yen ora seneng lamis yen mesem manis ngukule madu saya bisa ngrontake jantungku ganteng mas sampean ganteng yen ora seneng mendem bangsa alit mas namine kempul ngalor ngidul sampean gawane ganteng kembang mati dek dironce-ronce setengah mati aku naksir kowe pasar legi mas ning kutha Solo aku ngerti sampean seneng nggodho diires-ires dek gulane Jawa kowe wong manis dasare prasaja memang lidah mas tidak bertulang pandai 12 kirek manis mas iku watake wong lanang spesial buat keluarga besar Tangerang nggih Mas Ardi ireng manis asik masih bersama Nyi Soponyono campur sarinya Indonesia yen kelingan lelakonku jamane
Bariki bablas kita sewon rambutan kelinci ucul Mbak. Iki diputer sekoplet aja ini spesial buat keluarga besar Tangerang Mas Ardi. Kok bar kuwi terus diputer pamundutan dari panitia juga keluarga besar Pamer Bojo, Banyu Langit juga ano Nonong terus Tali Kutang nggih. Jalaran berpisahan dipaksa omah wong tuane tresnaku ora bisa ilang marga kemutan ireng manis. Masih spesial buat keluarga besar live streaming. Keluarga besar Pondok Gede. Pulau Gadung. Ya Tangerang. Pak Iwan. Weda Kuwin. Hongkong. Om Minui ya, Mbak Ninui ya. Om Mungki, Mas Teguh semuanya. Masuk Mbak Dani. Panase Pak Pol. Kok ben ora ana sing nyambi nyenggak-nyenggak Mas, ngono to, Mas? iki jane piyagone iki sik nom-nom brondong-brondong Mas, semangate. Mas. Kaya biasane Ya ono lho, mik Mas. Tak sogoke urung metu lho iki. Anggo Ya Allah sapa? sampai Slok-slok keringetan ngono ini lho, lho. Lah Mas. ya selak-selak ngono kae. Walah. Ngerti aku. Persogokan mesti. Oh, paling hobi. La cepulane rusak rusuk keburu nafsu lekasane potang mantik ragate akeh aku dhewe kang kebanting sapa nyono
dari kita Risma Karisma ya. Ini permintaan dari kedua keluarga besar Saiful Hajat. Ono pamer bojo, ono jam apa kuwi jenenge? Banyulangit, juga ada tragedi Tali Kota. Ada Nonong. Nonong juga ada. Lagu lamanya ke. Kira-kira saya ingat orang Nonong ya. Zaman jaya-jayane dulu. La jebul la ane krusak krusuk kaburu nafsu makasane montang mate rakate ake aku dhewe kang kebante Lagu-lagu medley nggih. Mas Nanang. Buat Mas Nanang CS ya. Ayo Mas Nanang, Oscar Batik. Abang biru lampu disco, awakmu
spesial buat Mas Awang. Sumilir angin wengi kantuk metes angambai kanganku sansaya gede titipan rindu iki sansaya akeh amung bisa ketemu anganku nggo kowe. Sliramu siji, tresnaku yang mung siji, tak simpenan kajogo tekaning ati. Panyuwunku kanggo iko, gegara
jarene nyidam jaluk apa kudu keturutan kowe nyidam apa kesempatan ya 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 Pak men konsentrasi adalah Mbak Diaki begini Pak lebih konsentrasi oh ya Mas Nanang Mbak Mateni kita joget lagi ya lagunya apa meneh oh siap Denok cah ayu bojoku sing ayu dhewe dek ngomong apa sing mbok kepingini dek ndang tak turuti Sing tak pingini, sing gampang-gampang janji kudu keturutan dalam apanya Aku nyidam pentol, sing ono endoke Aku nyidam pentol, sing ono endoke Aku nyidam pentol Sing akeh amine aku pengen pentol Sing ono amine kowe pengen pentol Sing loro endoke kowe pengen pentol endok Sing akeh amine Mas Nanang Mas Nanang Mas Nanang yang mana? bojoku metang telung bulan gendino ngiler jarene nyidam jaluk apa kudu keturutan kowe nyidam apa kesempatan Iki ono perbuatanmu mas Tentang kowe kok aja turu Tapi dengengku kaya wong turu Ratine mengko kowe nesu Denok cah ayu bojoku sing ayu dhewe kita ngomong apa sing mbok kepingini kek ndang tak turuti Sing tak pingini, sing gampang-gampang Janji kudu keturutan Aku pengen pentol, sing akeh amine Aku pengen pentol, sing ono andoke Aku pengen pentol Sing akeh amine Mas Babang, Mas Nanang Sini Mas Nanang ya? Kene to Mas. Kowe pengen pentol. Ayo sini to. Kowe pengen pentol endok. Sing akeh Mas. amine Di sih. Kowe pengen pentol. Kowe pengen pentol. Sing akeh amine Kowe pengen pentol endok. Sing akeh Lanjut Mas. Ya, pengen pentol. Sing akeh amine Kowe pengen pentol. Sing double endoke Ayo spesial yang punya pop demi kau dan si buah hati. Sing jaluk nang sampingmu lho Risma. Iya di mana? Oh, Mas Victor. Pak Iwan, ini benar Pak Iwan. Kalau ini Bapak siapa ayo? Bapak Andri. Benar, benar. Mengapa harus begini? Tiada lagi kehangatan. Memang ku sadari bukan sandiwara, kau
bukannya. aku sengaja. Ayo lewat. Boleh lewat iklan. Meninggalkan kau sendiri. Semua karena uang ya. Aku menyadari bukan sandiwara kasihku kepadamu. Tiap malam engkau ku tinggal pergi. Bukannya aku sengaja. Demi kau dan si buah hati, terpaksa aku harus begini. Tiap malam hingga malam berakhir, ku tahu kau tersiksa Oh maju. karena diriku. Sejujurnya aku katakan tiada satu pengganti dirimu. Tarik sis. Sepoko. Hi hi ah. Hi hi ah. Ayo dong Pak. Pak Iwan, Pak Andri. Ayo. Keluarkan lagi. Apa nih? Apa nih? Bukannya aku begini. Tiada lagi kehangatan. Memang ku sadari sering kau tinggalkan kau seorang diri. Bukannya aku sengaja meninggalkan kau sendiri. Aku menyadari bukan sandiwara kasihku kepadamu. Tiap hari engkau ku tinggal pergi. Bukannya aku sengaja. Demi kau dan si buah hati, terpaksa aku harus begini. Tiap hari hingga malam berakhir, ku tahu kau tersiksa karena diriku. Sejujurnya aku katakan tiada satu pengganti dirimu. Ya, omnya mau kasih bunga say. Demi kau dan si buah hati, terpaksa aku harus menyanyi. Sini Mbak Dario. Ayo yuk. Monggo berkahi Pak ikutan joget sama Mbak Dari. Deka, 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 deka. Bapak joget mau Mas lagunya apa lagi? Sudah. Bu ono neto Mas request lagunya. Apa lagi toh Pak? Dali duli dali duli dali dul. Iso awan ning omah wis ora krasa. Kuyuran anggone sing tak sayang. Pinter anggonku golek. Ora krasa Ora krasa esuk awan ganti.
kelangan ora mendung atiku sansaya dodo paslanani sopikan mulute denggo nyung sapa nyono esok awan ning omah wis ora krasan keluyuran anggoleki sing tak sayang mobeng-mobeng mider anggonku goleki ora krasa esok awan nganti wengi Bukas moro mas yen liwat aku kelingan bubuk kae biyen tak goleren ning cagak kabak tulisan warna abang padha kasih sayang kudu kae nyipet ati wiwit biyen tumeka saiki kudu kae kebak crita wayah wengi nganti kaget rino aku urung ento. Hari ini nggak ada aqua. Oke, Neng. Adanya pit, Oh, pit. Oh ya. Nanti Pit motor apa pit apa? Pit hotel. vitamin.
Ayo entek Mbak Dari. Srengeng ati saya merati Ayo aku kowe dadi garwa mergolereng ing gubuk asmara Sor. Bapak ki lho, Ah iya. melirik Mas, dirimu. lagunya apa melih Mas? Lagunya apa lagi toh, Pak? Bapak Saiful Hajat. Hajat. Bapak Saiful Hajat. Lagunya apa melih? Bapak ngersake lagu napa, Pak? Oh perahu layar. Ya Pak lagu ampun. perahu layar ini salah satu lagu yang sangat berbobot. Tingkat kesulitannya tuh luar biasa. Iya loh. Dadi ki Bapak tanggung jawab mboten Pak Tanggung jawab, Pak. Bapak yang minta perahu layar, nanti yang tanggung jawab Masnya. Ya, Tetap ini cocok. kandani kok. Wong iki Cocok toh. cocok ket mau kok ya alhamdulillah. Kok tak dongane muga-muga masih sehat, panjang umur, berkah nggih Mas nggih. Amin. Buat keluarga semuanya. Moga oh ya. Cepat pokoknya cepat naik pangkat Oh, semuanya amin. nggih. Ya, besok langsung naik pangkat. Iya. Kalau aku pingin Oh, MC-nya pengen dinaikin jadi. ya Allah Mbak Dari. Naik pangkat maksudnya Iya. ku lho. Tekon ndi ki mau. Catetan sajroning ati dadak tuntun saya merati aku kowe dadi garwa mergo leren ning kubukan